Nambah ora ngomong nek gambar utane mateng. Oh, lah nggih. Lah niki dok gegeri ngono. Slak do ngelek. Lah ngantem. Nggih, sing ngantem. Iki. Sopo? Simbah to? Heeh. Iya. Cek wong apa doan wong ra dal wong iki. Yo ora mah lho iki. Simbah iki. Gundes cek gundes ngono, Mbah. Iya. Lebu YouTube, Mbah. Lah ya. Heeh. Ya apa? Iya. Lebokke ngendi? Kalau mau ngelek apa ini? Gak iya, ngelek. Ngelek. Ma. Ma. Dalangnya tak ini. Gak iya. Dalangnya pak. Gak sekoy. Lah, duwe kok sekoy mau nanti? Lah, duwe kok tuh gudang. Ngelain sego berarti? Gak iya. Apa? Ini dilo. Jagon. Tapi dikontrol ya, dikontrol lu ya, ora bengok-bengok lho. Ora bengok-bengok lho. Mugi ndek ndesane wong lho iki. Ah, bengok-bengok. Pandung silati. Apa? Lama panas. Madan wah, badan. Di jangan. Jambiran. Tengah. Belek budangan iki. Pasar telas ya. Ya. Selep tekal ya. Sopo tekanin Didi. Kendel. Kendel. Los. Oke. Oh, coba aku bagi. Apa? Mau. Burung. Kiai yuk, Mbak. Ke gudang. Ini. Baik. Mbah sinten, Mbah? Mbah Sriawan. Oh, Mbah Sriawan. Runga tengen, sebone runga eneng. Sik dereng. Mateng sebone. Nyambae ra ngomong nek gambar utane mateng. Oh, lah nggih. Lah niki dok gegeri ngono. Slak do ngelek. Lah ngantem. Nggih, sing ngantem. Iki. Sopo Simbah to? Heeh. Iya. Sik tak ora petuan wong ra dal wong iki. Yo ora mah lho iki Simbah iki. Gundes cek gundes ngono Mbah. Iya. Wis tak pakai. Lebu YouTube, Mbah. Lah ya. Heeh. Ya apa? Iya. Lebokke ngendi? Kula lebetke, Mbah. Mungkin jenengan terkenal. Nggih, insyaallah nggih. Terus tekan mosok dhisik tak adine sipon kira entuk adiku ngene. Nah. Iya, yeah, rupane iya, yeah, pringas-pringis. Iya. Yeah. Pencet. Pencet. Oh, pencet. Oh iya. Pencet. Sarean. Pencet. Pencet. Lah, ora iso mas. Lah pencet. Bu. Sepi. Eh, kelalen. Kelalen lali. Lah luwe lho. Ora luwe. Wis gawe gotok kae. Saking luwe iki lho, lali nganu di video iki. Kayak kena kerenah. Lho. Pirang-pirang miring. Iki menungso iki nanti tak entak loro. Mlekaran cilik. Wah. Ala sak meter. Rantai ini. Mumpat nang ing meting, Mas. Apa cok? Wes, wes. Wes. Tau piye kae? Ya sing ngono ae. Kancak gundes. Kirain wedang iki salah do seret karo Bali. Ah, siap.